kanggo wong Cimanjuk KBP saya. KBP dihormati. Kanggo Papa Rias Bos Entogramon saya. Kanggo Neni Rias, Dewi Rias, Isma Salon KBP dihormati. Iya. Bunda Ulbi Ayah Ulbi. Sing duwe Hong Kong. Kanggo Bos PS Wong Arang Sinu. Mimi Elisha Arang Sinu. Yoyun salon, Bunda Yoyun salon, Pak Yoyun salon, lamun ku
Yuyun Salon sing Bapak Pak Yuyun Salon Yuyun Salon sing Yuyun sayang wong kembang mampa Bang Yuyun Yuyun Salon Salon sing wong kembang mampa Bang Yuyun sayang angguk-angguk Bang Yuyun Yuyun Salon Yuyun Salon wong kembang mampa Bang Yuyun Salon Bos PS sekarang sino? Bos PS sekarang sino? Bos PS sekarang sino? Kula wis sembah Yuyun sino? Ora sabar pisan Yuyun sino? Pengen dadi rapi sampean. Nok pupun, nok pupun, nok pupun, nok pupun.